Makani. Hei. Eh, aku di sini ya. Oke. Pak Dhe bersama ga. Ingkang lesane bodong kune. Ratno tentrem ngersake podang kuning. Terus Mas Didi Suratno ngersake caping gunung iki, Dik. Lah yo ngersake caping gunung kok terus sawerane kok njaluk tambah Pak Suyoto ki yo aku gak enak. Lah witekne Mas, witekne Didi yo lagi 20 kok. Pripun, Om? Oh, 50, 50, 50. Ya, nggih dilajeng. Ya. Syukur pisan. Oh.
Podang kuning engko. Eh kuwi wis mlebu 100 iki. Eh podang kuning iki mlebu 200 ya. Wah, lha iki kok salip-salipan kaya. Ora apa-apa. Ya wis, sa. Iki aku mumpung ning kene lho, Mas. Ya, ya, ya. Sakarep iki. Kono.